Salatullah, salamullah, ala ta'ala rasulillah, salatullah, salamullah, ala yasin habibillah, ya danna, ya danna, danna, ya danna, ya danna, danna, ya danna, ya danna, danna. Ya Allah Rabbal Baraya, salatullah, salamullah, ala Rasulillah, salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Rampung napa dereng? Oh dereng. Sing nang dompet buka dompet, sing nang kendhit oculi kendhit, sing ora nggawa nyilih pinggire, nanging sesuk dibelekake. Salatullah, salamullah, ala Rasulillah, salatullah, salamullah. Sing sedekah tak dongaake, usahane akeh batine, sing lajang cepak jodoh, sing rondo akeh, akeh bojone, akeh sabare, akeh bojone yo. Bun, para rawuh ingkang minulyan, rasakan matur. Yang pertama kita niati syukur, yang kedua kita niati cinta dateng Kanjeng Nabi. Jadi mulutan ngeten iki ayo diwujudake niat kula njenengan karena mahabbah krana remen kalih Kanjeng Nabi. Allahumma, Allahumma. Kanjeng Nabi dawuh, innallaha yuhsyarul mar'u ma'a man ahabba yaumal qiyamah. Gusti Allah niku maha wicaksana, Bu. Mula arek nglumpukke kawula sok nang dina kiamat ya ora dilumpukake sak-sake, arek dilumpukake karo sing disenengi rikala nang alam donya. Kalau saat ini kita berkumpul kita niati cinta kepada Rasul, muga-muga sok dina kiamat kempal kalih Kanjeng Nabi. Allahumma. Allahumma. Lah niki untunge ngeten iki, diniati cinta kepada Nabi. Untunge malih sok mlebu swarga niku rombongan-rombongan. Upama tok mlebu swarga kok ijen-ijen sing gek pidhato rung karone tekan jero. Dadeng malaikat tak piye? Nanti Usman badhe mlebet swarga malaikat ndhe modal apa? Karo tendiang apa ran jekangkang ring neraka apa? Nek kula takoni malaikat kok pitakonane ngoten niku jawabane kula jeng nyanti. Nanti Usman anu malaikat badhe madosi ketua rombongane kula. Asmane sapa? Hadratus Syekh Mbah Kiai Haji Hasyim Asy'ari. Apa sampeyan rombongane apa? Yakin gologokin. Buktine apa? Jaket NU sing nika jasket nika nika reginipun 300 swidak ndamel ki ambek. Lumayan ta? Nenek sing batik-batik nika kula wei. Kan penak. Nenek jaket partai ya kon tunggu dhewek apa kon gawe dhewek aja temen ketua dewan suro kabupaten tunggu dhewek kudu wae punjung ora mentok jakete sak isine barang aku ya muni ngono. Masyaallah. Oh ya wis nek panjen sampean rombongane Mbah Hasyim wis nang suwarga. Aku lho gak jomriko ya kono nek panjen rombongane lak kepenak to. Niki mboten karangane kula Bu, nang Quran ku Gusti Allah ngendika ngeten. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Allah arak nglumpukke kawula sing padha takwa marang pangerane ilal jannah tumujune nang swarga niku zumara rombongan rombongan. Mula sapa ngerti kula njenengan ngaji ngumpul karo salah satu di antara yang berkumpul adalah orang yang sholih, muga-muga dhewek dirombongake wong sing saleh. Allahumma. Anek ngandalke ngibadahe apa jan tekan swarga sampeyan kemar mardi bareng kuwi lho. Nek ngandalake salate apa Mbak Yu Tuminah bareng tekan swarga ya nah.
jajal sholate kadang Allahu Akbar Bismillahirrahmanirrahim grimis. Waduh dedeane aku lawang salate kalian dedean kok arek mlebu swarga pret. Jajal saiki zakate ra tau wong sedekah e ra dicatet nang bor nesu. Aku ya wis ngisi karo ngono tulisane jajal. Iki panitian iki beres sepora. Ya Allah, ngono ndak iso tekan swarga nek. Poso, iya poso awane bengi ya ngamuk kok. Kolak lebokake gorengan wis mlebu dhisik. Balas dendam malahan. Ya urung luwes. Ah terus kaji daftare durung kok. Lah niki. Mula nek awak dhewek kok besok mlebu swarga. Krana apa? Kadang krana oleh rahmate Gusti. Krana oleh maghfirahe Gusti. Krana dirombongake wong sing saleh-saleh. Allahumma. Niki pentingipun kala-kala ngumpul ngaji. Dadi rombongane wong sing saleh. Kula mboten ajeng cerita Pak Bu, Kanjeng Nabi lahir tanggal pira, dina apa, sasi apa. Alah, paling ya wong Argosari sudah hafal kabeh. Wong ngen kula niku anggen cilik kula lho Pak, niku jaman cilik kula ngersasi mulut teko masjid, musala pujiane seragam Pak Lurah tanpa ada instruksi dari kecamatan. Kanjeng Nabi lahir ana ing malam Isnin 12 mulut taun ingkang ibu asmane Siti Amin ingkang romo asmane Sayyid Abdullah. Allahumma sholli sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan da'imatan idawami mulkilahi. Salu ala Nabi Muhammad. Gih, sami apal tabu niku Bu? Subhanallah. Muga-muga saking remeni karo Kanjeng Nabi sejarah lahiri apal kabeh. Allahumma. Malah nek onten Pak, wong Islam, wong ngaku Islam, sejarah lahiri Kanjeng Nabi tanggal pira dina apa sasi apa kok mboten ngerti. Niku jelas Islam anyaran niku Pak. Jam'iyah minal goblokin wal peqa'in. Nek rong goblok ora ono. Nek apal muga-muga bukti lek remen karo Rasulullah. Allahumma. Kanjeng Nabi lahir teng Mekah tanggal pira? 12 wulan napa? Maulud dina napa? Senin. Senin napa? Pon ora ono. Mekah ora ono pon wage kliwon, Bro. Wong kula wingi teng Mekah ora petuk pon kok. Ya Allah. Muga-muga niku bukti lek remen. Allahumma. Matur ibu-ibu riyen, Bu. Bu. Jenengan kalih Kanjeng Nabi cinta mboten, Bu? Subhanallah. Karo garwane? Itu Pak ungkapan hati seorang wanita. Tolong jangan kuhianati cintanya. Kalau kemarin belum dicabut berkas perkaranya, saya teruskan bagaikan kasus Lesti Kejora. Gandeng wis cabut ora sida. Mama Dede bengok-bengok. Perempuan yang paling goblok adalah yang memaafkan suami yang pernah KDRT. You know, cangkemmu aku. Askono karmu padu dewek doang, sok imah yo komentar, Inul komentar, Mamah Dedeh komentar, aku noah cangkemmu aku melihatnya tu. Masya Allah, tak genten matur bapak-bapak jawabannya seperti apa mireng nawi ambak. Bapak-bapak jenengan Kanjeng Nabi cinta mboten Pak. Subhanallah, ro garwane ora. Karo Kanjeng Nabi cinta ro garwane cinta. Mumpung saat ini kita berkumpul dalam rangka peringatan Maulid Nabi, seandainya ditimbang bobot cinta jenengan marang Kanjeng Nabi lan cinta jenengan marang garwane, abot Kanjeng Nabi apa abot garwane? Jawab. Pertanyaan mudah tapi jawabannya sangat membingungkan. Arak jawabnya abot bojone dina kiamat oleh syafaat merongos nang kono. Orang jawabnya buat Kanjeng Nabi sayah balik ngaji kok petet kan makan migat ya merongos. Orang ini sabi
ada sebuah hadis menerangkan la yu'minu ahadukum hatta yakunallaha wa rasuluhu ahabba ilaihi min ahlihi wa malihi wan nasi ajmain. Tidak dikatakan sempurna iman di antara kalian sehingga kau jadikan Allah dan Rasulullah lebih kau cintai katimbang keluargane, bondone, tonggo, teparone. Bapak-bapak, ibu-ibu, penjalan pelajak luih cinta marang Kanjeng Nabi timbang marang keluargane, bondone, tonggo, teparone. Saget mboten? Saget mboten? Ono sing mantap, sogut, ono sing ngeper, insyaallah. Pun jawabane ben kompak tak komando sakjane. Insyaallah saged. Sareng. Buktinya mana? Buktinya saat ini. Gina bagi? Rampung gawehane, siram resik, maca apik, ngumpul nang petet dalam rangka peringatan lahir Kanjeng Nabi. Punate ngrampungi gawehane, siram resik, maca apik, ngumpul dalam rangka peringatan lahir bojone wis tau. Peringatan lahir lurae wis tau. Berdi lebih cinta kepada Rasulullah. Alhamdulillah. Tak baleni Kanjeng Nabi lahir nang Mekah dina napa? Senin sasi napa? Mulut tanggal piro? 12 saya tak takon garwane sampean lahir tanggal piro? Mboten ngertos. Pak Mas tak nggih ngertos Pak Usman, emangnya gue pikirin. Anek bondo Pak Usman. Bu. Bu. Gadah griya nggih Bu nggih. Alhamdulillah omahe gedhi. Gede yang gue melebu sampai sak keluarga amat pak. Ono TV nih. Alhamdulillah. Umah gede. Ono TV nih. Karo ngajar pengorseni ya. Umah gede. Ono TV nih. Tinggal ngaji. Mergo cinta Kanjeng Nabi. Ngremo Jawa Timuran. Iya. Omahe gedhe ana TV-ne. Tinggal mriki, Bu. Mboten dipun asta. Gawa men kaya keong. Bojo siji, garwane pinten, Pak? Ora gaul, padha. Lali gak dipamiti, tinggal ngaji. Mergo cinta Kanjeng Nabi. Nabi Muhammad penuntun umat, penuntun manungsa sak jagat. Ngajak wong petet podo taat ben slamet donya. Sholatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Sholatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Nabi Muhammad dadi utusan, tapi Nabi akhir zaman. Pedomane kitab Al-Qur'an, panutane umat. Sholatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Sholatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Cekap semanten pengaji, kok pengajian kidungan kula, udah di pengajian kula ini ya kayak ini dulalim nesu ya. Aduh Pak Rani rapetuk bar. Menawi lepat nyuwun sepura malah kaya kirun ya. Bapak-bapak, ibu-ibu remen mau sholawat? Remen mau sholawat? Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Sareng. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Masyaallah. Jenengan membaca selawat adalah ibadah karena itu memang diperintah ro Gusti Allah. Bahkan Rasulullah ngendika man sholla alayya sholatan
sallallahu alaihi biha asyron. Rawahu Muslim al hadis au kamaqol. Barang siapa membaca selawat sekali untuk saya, Allah akan melimpahkan 10 rahmatnya. Alhamdulillah. Urip ngarep-arep leh rahmate Gusti Allah kathah-kathah lek maca selawat. Allahumma hayo do maca selawat katur dumateng Nabi Muhammad supaya urip entuk rahmat ning akhirat entuk syaf. Wis ketemu, Pak. Ya Nabi salam alaik. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Nabi alaika. Salawat, ayo salawat. Wong Gusti Allah wae salawat. Salawat, ayo salawat. Wong malaikat wae salawat. NKRI salawat, taubat sebelum mati. NKRI salawat sampai mati. Taubat sebelum mati. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika. Tanpa musik ngetes jamaah. Salawat ayo. Wong Gusti Allah wae. Gusti Allah selawat kok sami galuh ora ndra pekok. Selawat ayo. Wong malaikat wae. NKRI selawat. Taubat sebelum Allahumma namung para rawuh lah tekan namung ngamuk iki mesti nek pancen umat Islam teng Pethet Ngargosari sami galuh kulon progo ngaku cinta marang Kanjeng Nabi mboten cukup ming maca selawat tok. Sasi mulut teko mboten cukup ming maca dibaan tok. Mboten cukup ming maca berjanjen to. Nek ana pengajian Maulid Nabi ngeten iki ya mboten cukup ming urun mangkat. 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 Mawon. Mangkat to. Hanjuk pripun kula mbuktekake cinta kula kanjeng Nabi. Saat ini kita berkumpul semoga bukti cinta marang Rasul, nek ora cinta wegah ngumpul. Nggih napa nggih? Solawat bukti cinta para Kanjeng Nabi, sebab Kanjeng Nabi panjang dawuh man ahabba syai'an aksaro min dikrihi. Barang siapa cinta kepada sesuatu pasti dia kerap menyebut namanya. Muga-muga dewe nyebut asma Rasulullah luar solawat bukti lek cinta para Kanjeng Nabi. Allahumma
cah nom yang kadang-kadang cah nom pengajian akbar, wah pengunjungnya oke, cah nom cah wadon kudungannya kurikip rupanya rada kencling petuk ngulanang. Wah, saking cintai buali langsung seraut wajah cantik yang engkau sembunyikan di balik kerudung putih, di balik kerudung wajahmu bersembunyi. Kau cantik alam anugerah ilahi, tapi bukan karena itu aku cinta padamu, juga bukan karena itu aku cinta padamu. Kau hiasi diri dengan budi pekerti, kau hambakan diri ke hadirat ilahi. Itulah yang menyebabkan aku cinta padamu, itulah yang aku sayang padamu. Di balik kerudung wajahmu bersembunyi, kau cantik alami anugerah ilahi. Ada lelaki yang menyangkal. Wisah, rampung-rampung ngaji ini walahan. Tak terus lagi aku sing bodol kita. Pengerjaan profesional yang ini, anggap wis. Sawere spritnya. Insya Allah pun. Jadi baca sholawat ternyata bukti cinta datang Rasul. Neng nek pancen seneng karo Kanjeng Nabi mboten cukup niku. Mula Rasulullah ngendika alamatul mahabbah atau tanda cinta niku mboten ming sholawate tok, muludane tok, ning taat. Rampung pengajiane, perubahan sikap menuju perintah Kanjeng Nabi dilakoni, larangane ditindak napa ditinggalake, terus tindak lampahi dicontoh sak mampune. Allahumma. Lah niku sing jenenge cinta tenanan. Krana kula niku lak kerep Pak diundang ngaji teng Amerika. Amerika niku pundi? Nggih senes Amerika. 3 hari yang lalu kula ngaji teng Pakistan, Pak Lurah, Pakis Wetan Tegalrejo, Magelang. Nggih Pakistan niku, nggih. Teng dusun Wekas Pakistan. Waduh, Pakis Wetan Tegalrejo. Wong Amerika niku nek nganake muludan, wah gayem. Inden kiai kuwatir ora oleh jatah. Urunan jor-joran rapat ping 7 mateng kegiatane, wah nyewa tratak masang kursi gawe panggung, wes gawe takir sak panunggalane pengajian regeng gayeng ning barji barbe bubar ngaji bubar sing keset tetep sing cetil tetep sing cungkrah tetep. Niki muludan ning cap derlalu. Ya mulo Kanjeng Nabi ngendika alamatul mahabbah atoah, tondo cintake taat. Bar pengajian Maulid Nabi sing mone keset dadi sregep. Allahumma. Sing mone cetil dadi lo. Blok. Nyah. Uwah. Elang. Ecal. Gitu, guys. Sing mone cungkrah dadi ru. Kun karena Rasulullah adalah pemersatu umat. Gina apa nggih? Wong emak-emak Amerika niku nek maca ndibak luwih fasih timbang emak-emak Amerika.
Ya Rabbi, Ya Rabbi, sholli ala Muhammad. Ya Rabbi, Ya Rabbi, sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Allah, bismillahirrahmanirrahim. Allah, abadadiul imla bismillahil aliyah. Allah, dibaan fase ora karo karuan teng Amerika niku. Ha ning karo bojone galake pol-polang ya ana. Niku teng Amerika. Sing muni Amerika kae lho, aja mentelengi kula lho, Bu. Amerika. Mlakno bojone gering-gering sentaki wae. Oh, bapak-bapak Amerika nek maca selawat Al-Barjanji mantap. Assalamu alayka zainal anbiya'i. Assalamu alaik wa muhayaka syamsi min kamudi'u. Allah, Allah, asfaratan hulailatun gharra'u. Allah, mantep berjanjinan. Ini ngelayat kesuren, ngarit nyolong godong nongko kok ya. Niku teng Amerika kok Amerika. Sing ora iso berjanjian nop sepuh-sepuh tersingkir. Ning ora kalah nganake paguyuban Maulud Jawa njanjanen. Kendangane sapa raja tenek Maulud Jawa. Ai salatu Kasan nom-nome sukir udute gedhi-gedhi sarunge ngepir jan persis sebeker kesuwen. Wah, kupluke depes budrune entek nganti kok dompet ra ono duwite. Selawatan tak takoni, "Mbah, dalam rangka napa lek selawatan muludang Pak Kiai?" "Alhamdulillah. Kawit enjing, Mbah." "Nggih, awis luhurang lali." "Selawatan kok ora luhurang." Mula Kanjeng Nabi dawuh, alamatul mahabbah atoah, tondone cinta adalah taat. Rampung pengajiane, ada perubahan sikap di tengah masyarakat, saya enteng ibadah, saya enteng lek padha jamaah, Allahumma saya rukun masyarakate, tentrem kahanane. Niku bukti lek cinta marang Kanjeng Nabi. Insyaallah rak nggawa mulya bejo donya akhirat, Allahumma. Sing perlu dicontoh bab napa? Pun tiga mawon. Tiga niki mun sak gawean. Siji bab ngibadah. Kanjeng Nabi dijamin mulya donya akhirat. Kanjeng Nabi niku cetha swargane. Wis marido gek muga-muga. Wong muga-muga weneh, muga-muga sida karo ora. Lah nggih niku. Mula saiki ana kita sudah persis dengan Rasulullah. Kita sudah kontrak surga tiga kamar. Aku mboten ndas mu. Kaya gampang-gampang ngomono ngontrak suwarga lele.
Lah niki dhewe ming muga-muga Kanjeng Nabi cetha swarga. Walaupun Kanjeng Nabi cetha swarga, urusan ibadah Pak jangankan yang wajib. Sunat ditindakke kaya nglakoni wajib apa meneh wajibe. Lah umate pripun? Ayo wajibe ibadah do dilakoni, syukur tambah sunat-sunate. Allahumma limang waktu sholat wajib ayo dilakoni, syukur tambah qobliyah ba'diyah. Allahumma pagi sebelum makaryo, ana wektu duhane. Bengi wungu, bismillah tahajud sak mampune. Allahumma pun urusan sholat imang waktu ibadah yang harus menjadi prioritas utama, sebab awwalu ma yuhasabu bil abdu yaumal qiyamah as-sholat. Pertama ngamal sing dihisab sholate, nek sholate apik insyaallah ngamal liyane ditompo kabeh. Allahumma nek sholate rusak ditolak kabeh liyane. Naudzubillahi min dzalik. Saking penting ibadah sholat, wong Jawa ngajak sholat rengeng-rengeng dijenglengi. Limang waktu sholat ing wah ana sing kaget e. Ndak kek meteng e. Sama lek grogol sak nalika limang wektu salate wong. Wong ndi? Ya wong ndi ngger agamane Islam. Nggih napa nggih? Isa subuh, dhuhur, asar, lan maghrib. Nek sing ahli nubrak tetep nyenggaki. Ora semang nembang Pak Usmana kowe wis ngerti. Oh tak jawab. Pancen wong petet wis do ngerti ning kabare ana sing seprene gurung gelem nglakoni. Lho ana sing takon, "Endi wonge gek mentelengi?" Iku aja kongsi kantu repot kaya apa, sibuk kaya apa, sholat limang waktu aja nganti ketinggalan. Allahumma awet bakal den preksa. Ngerti nek sholat pertama sing ngamal diperiksa gamelane sengkake, muga-muga tetap semangat sholate. Allahumma kang prayoga ayo yo ayo yo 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 padha sholat jangan nganti kendrat. Nek ngaji aja muni aja ngesuk-esuk tak dudut. Muga-muga salate aja nganti kendrat. Allahumma ayo padha dilakoni kanthi khusyuk. Ayo salat yo kanca padha salat kanggo sakunang. Cengklong bayaran ya. Senajan abad sawetara ayo padha salat kanggo sangu bakal tentrem lahir batin. Sik ngetes jamaah dhisik jajal penyanyi apa lagi. Ayo padha
kanggo sangu ning a. Ayo mekia inggih kula Pak Lurah. Angger jamaah wis do preso nglakoni salat butuh mergo pancen butuh bahagia tekan akhirat. Ya ana sing penemune kleru. Wah wis salat nyatane mlarat e. Emane lek salat golek badogang iki ya mrene ngono to. 17 rakaat rina wengi aja ana sing kendhat ana sing lali sapa to Bu lelagon ki murih apik nek at ya karo at kok karo li yen jejeg salate bakal jejeg agak yen ninggal salate bakal rubuh agak wes nyoto salat cakya eak Kanjeng Nabi dawuh as-salatu imaduddin salat iku cagake agama Islam. Wes cetha salat kuncine su as-salatu miftahul jannah. Muslimin sedaya jaler estri enom tuwa nyawa isih ning raga aja ninggal salat li kanca-kanca caping gunung ngajak salat dikameli monggo dados sampeyan dikira dwara apa peloki sampeyan. Pun sing jelas pun sakwise padha nglakoni dawuhe ninggal larangane nyunto tindak lampahe muga-muga dadi sarana mulya slamet bejo donya akhirat Allahumma. Wong ki nek pengin mulya pancen kudu luwih gelem luwih dhisik gelem rekoso. Nek nang lakoni wayang ya lang lakon pandu swarga. Wayang ang lekas. Sakarepe aku wis pokoke. Urmasane perang-perang lagi, perang itu sampe nganut isopar lagi cek sepol lagi minggi Andra ingkang nyak cepet
Meni klamit nu kualat sampe karo kiai ora klamit. Nek dalang terus mau meni klamit nek kiai. Muka sithik, muka sithik. Aja nekei. Wah, kurang mono. Jek. Mojane mikir mixing rada modern sithik ngono ya templek ngene kae lho. Sound system kuwi sing duwe. Wah, ora dadi nek kiai. Ya. Ya kudune semene iki lho. Yo. Iki kencengake urane gak aku mati urane apa. Mati kono kenang kasus kok ribut. Meneh. Urang kenceng, kencengke meneh. Andra ingkang puspita arum. Ka asliring samirana hamre. Tetap ram lebu. Sekar. Wah, teko tok akeh ne yo. Sakar pedalange. Sekar gaduh. Ngas cukup wayang ana aku nang mobil ke kegedean Werkudara ni gandahanyo. Maweh raras renanding ndriya kesusu wae sing ngegong. Wah jan rayi mbangi jane salah. Wong aku iki sak kotak nang mobil kendaraan wayange. Putraning sun ngger bocah gagah Wijasena. Sena. Kunti tali broto ibu kopo nyaket marang kanjeng ibu. Aduh sunawi caket sunra ketake yus menutus neng ni wong tua marang putra. Mige ge ora seru kita. Ya seru rotong templek ni. Wah. Senajan to anakmu Wijasena duwe ati bungah